Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Katur datang sesepuh ini sepuh ingkang tansah kula hormati dumateng jamaah haji Raden Sambirindan kula hormati. Alhamdulillah, puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking dinten-dinten nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kita sedaya ing antawisipun tasih kaparingan kesehatan, kesempatan lan malih-malih kita dipun paringi hidayah saking Allah saged nindakaken inggih punika siam Ramadan wonten ing taun punika. Mugi-mugi estu siam kita menika kula dadosaken penghapus dosa-dosa kita, ugi dados kita sedaya menika dados hambanipun ingkang bertakwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sedayanipun ingkang kula hormati, awit Rasulullah sampun ngendikan wonten ing janjinipun man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ugi wonten ing hadis ingkang napa teks pun hampir sami dening man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Hadis menika nerangaken menawi kita menika estu anggen kita menika siap krana Allah karena mengharap ridhonipun Allah badhe menghapus dosa-dosa ingkang sampun kalampahan. Ugi dalunipun menawi kita menika kersa ngedekaken inggih menika menghidupkan malam-malam wonten ing wulan Ramadan, insyaallah dosa-dosa ingkang sampun kalampahan menika badhe dipun hapus dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya termasuk golongan tiyang-tiyang ingkang dipun hapus dosa-dosanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah rahimahullah, alhamdulillah wonten ing wekdal punika kita sampun memasuki hari ke-9 nggih. Insyaallah hampir seluruh umat Islam wonten ing Indonesia menika sianipun sareng. Umpama enten benten nggih namung golongan-golongan utawi napa menika kelompok kecil ngoten nggih sok wonten ing pundi menika Sulawesi Selatan, wonten ing daerah Padang menika kan posone menika kecil, tapi hampir keseluruhan menika bisa dikatakan sama. Ananging mbok bilih mangke akhir bulan Ramadanipun menika kala wau saged kawastanan peluang sangat besar untuk berbeda. Ngaten nggih. Peluang sangat besar untuk berbeda. Niki kados-kados kebalikan kalian tahun ingkang riyin. Tahun riyin awal Ramadannya berbeda, wonten Idul Adha-nipun sami. Niki alhamdulillah awal Ramadan menika kala hampir semua sama, nggih. Nah, kemungkinan bahkan bisa dikatakan sangat besar sekali menika terjadi perbedaan nggih. Awit saking menika wontenipun pinten-pinten perbedaan menika mugi-mugi dadosna kita pribadi ingkang toleran, pribadi ingkang saling memahami satu sama lain, ingkang boten menyalahkan satu sama lain ngoten. Dados nek mulai wektu subuh kemawon mulai tahun 2020 menika mun enten perbedaan nggih Pak Bu. Nggih ta nggih? Waktu subuh itu mulai tahun 2020 itu kalau dulunya waktu subuh itu kan minus 20 derajat dari terbit matahari. Minus 20 derajat dari terbit matahari. Di Korea serentak teng Indonesia sami. Mulai tahun 2020 menika saking Muhammadiyah ya bahwa subuh di Indonesia itu terlalu malam. Terlalu malam sehingga terbit jeneng keputusanipun bahwa waktu subuh niku minus 18 derajat dari terbit matahari. Selisih pun 8 menit Pak. Ngoten nggih.
selisihipun 8 menit. Lah mulane jenengan nami imsakiah niki upami ginakaken pemerintah niki ketingalipun anu nggih imsakipun imsakipun itu langkung anu nggih langkung 4 menit nggih. Ngoten. Lah subuhipun langkung 14 menit imsakipun, subuhipun langkung 24 menit. Ngoten. Nek jenengan ginakaken imsakiah saking Muhammadiyah niku mundur 8 menit, Pak Bu. Dados imsakipun boten mundur 14 menit, ning mundur pinten niku? 14 tambah 8 mundur 22 nggih. Nah, nek imsak jane pilih sing keri mawon ngoten. Ning pendasanesipun sami, zuhur, asar, maghrib, isya sami. Ngoten. Niki perbedaan semacam niku mugi-mugi boten dadosna kita menika kala wau saling menyalahkan satu sama lain. Mekaten ugi mangke tanggal 29 Ramadan nggih, tanggal 29 Ramadan mangke Pak niku berdasarkan hisab hakiki ingkang pun dipun terbitaken ya saking Muhammadiyah kita berdasarkan hisab perhitungan murni menika ketika matahari tenggelam mangke wonten tanggal 29 Ramadan dintenipun Kamis. Ketika matahari tenggelam itu posisi bulan sudah berada di atas ufuk dalam posisi 1 derajat. Dalam posisi 1 derajat. Niki berarti menggunakan hisab hakiki tanpa melihat berarti sampun dinyatakan tanggal karena sudah di atas ufuk. Tapi bagi mereka sebagian yang saya pun kersanipun sami-sami memahami ngoten ya Pak nggih. Sebagian berpendapat bahwa untuk menentukan tanggal itu ya menggunakan hisab dan ru'yat. Jadi melalui perhitungan posisi bulan itu berada pada titik berapa, kemudian disaksikan kelihatan atau tidak. Disaksikan kelihatan atau tidak. Walaupun sudah di atas suku secara perhitungan, tapi kalau tidak kelihatan ya belum dikatakan tanggal. Itu ingkang digunakan hisab dan ru'yat. Ini kok dasaripun kan Rasulullah ngendikaken puasalah ketika kamu sudah melihat bulan. Di akhir di tanggal 29 Sa'ban ketika melihat bulan berpuasalah. Nek urung ketok ya diistiqmalkan, disempurnakan menjadi 30. Ada Ramadan di Mekaten tanggal 29 Ramadan itu disuruh melihat bulan. Kalau bulan sudah tampak maka berbukalah. Laksanakan Idul Fitri. Nah, nek urung ketok sempurnakan menjadi 30. Terus bedane niku. Lah niki mangke Bapak Ibu, nek berdasarkan teori ru'yat, teori melihat bulan, bulan itu bisa tampak itu ketika minimal 2 derajat. Oke. Minimal 2 derajat. Kurang 2 derajat itu nek Thomas Jamaluddin ahli astronomi Indonesia itu mengatakan kemungkinan sangat kecil bahkan kayaknya seakan-akan hampir tidak bisa kelihatan. Terus ngaten wontenipun perbedaan semacam itu. Terus mangke posisi bulan 1 derajat niku nek cara teori didelok niku kados-kados kemungkinan kelihatan itu sangat kecil sekali. Ngaten. Nggih kula lajengaken dados mekaten mengke akhir Ramadan itu punya peluang sangat besar sekali untuk terjadinya perbedaan dalam penentuan 1 Syawal. Ngaten dados ingkang yakin dengan adanya hisab hakiki, dengan adanya perhitungan murni ya silakan mangke dinten Jumat sudah melaksanakan Idul Fitri. Lek dene kok didelok urung ketok niku disempurnakan 30 bagi mereka yang sudah punya keyakinan untuk disempurnakan 30 lah mangke bodhonipun 1 rak noten Bapak Ibu niki ing antawisipun menika wontenipun perbedaan pendapat ngoten dados 1 derajat niku mangke bagi mereka yang bodhone nyun sewu lah umpami mangke terjadi perbedaan sing bodhone Setu malam Setu niku bulan nggih pun dhuwur sebab posisinya sudah
berada pada 13 derajat. Ngaten nggih. Karena naiknya bulan itu dalam sehari itu naiknya 12 derajat. 12 tambah 1 13. Kadang-kadang soal niku nyalake. Loh, bulane ra wis dhuwur to berarti betul dek ini. Betul botone dek mau wis iku wis dhuwur. Lah niku nek kadang-kadang mboten nyadari ngoten Bapak Ibu. Nggih. Lah niku sing betul sing putih. Nggih. Wangsul datang keyakinanipun masing-masing insyaallah sedanten leres ngoten. Lho kok saged Pak saged. Niki wonten sejarah yang ngapunten mbok bilih pun sami apal nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika sanalipun napa menika wangsul saking perang Khandaq nika kan dawuh dhateng para sahabat ingkang supados napa menika kula tindak teng perkampungan Bani Quraidah. Rasulullah menika kula wau dawuh dhateng sahabat kowe ning perkampungan Bani Quraidah engko salata ngasar nek wis teko ning perkampungan Bani Quraidah. Ngoten nggih. Dawuh Rasul, salata ngasar nek wis teko perkampungan Bani Quraidah. Tapi ternyata sebelum sampai di perkampungan itu matahari sudah mendekati tenggelam. Sering ini meh angslut. Nah, iki terus bingung sahabat. Lah iki awake dhewe ya salat seno. Engko nek ora salat ning perjalanan ya teko kono wis entek waktu ning asar. Sebagian ora, pokoke kok salate nek wis teko kono dawuh Rasulullah, nek wis teko kono kok ngoten niku. Akhiripun sebagian sahabat nika salat di perjalanan Bapak. Sebagian sahabat nika nggih salat sak dubinipun perkampungan Bani Quraidah walaupun waktu asar nika sampun telas. Nah, dadi wis bar maghrib lagi salat asar. Ngoten. Lah, sak sampunipun mundur saking perkampungan Bani Quraidah menika para sahabat matur dhateng Rasulullah, ya Rasulullah, nyuwun pangapunten niki wau sebagian wonten ingkang salat di perjalanan. Awet menawi salat teng perkampungan Bani Quraidah nika wedal asar sampun telas. Rasulullah nyalahke napa mboten? Mboten. Kamu betul. Sebab apa? Kamu menggunakan akal kamu. Menggunakan pikiran kamu. Nah, betul. Lah sebagian mau sholat teng perkampungan Bani Quraidah ning wedalipun wis wedal bar maghrib. Oh ya betul. Sebab apa? Kowe naati karo dawuhku. Lho. Loro-lorone ditutulke kabeh, Pak. Ngoten nggih. Awake dhewe niku umpama ya nek cara yang namanya peredaran bumi, bulan, matahari itu sudah berada dalam garis edan. Sekarang dengan ilmu pengetahuan yang maju sudah bisa dihitung. Sadhe wis rasa dadak wis kena diitung kok. Gitu-gitu ngoten niku ya. Lah sing delok wis pokoke daerah Rasulullah ya kowe kon delok ya delok. Nek ora ketok ya kudu digendhepke 30. Rak ngoten nggih. Mulane niki gambaran kemawon ingkang supados kita sedaya menika kelewau napa nggih nggadahi toleransi terhadap sesama tiang Islam ingkang gadhi perbedaan pendapat. Bahkan makin nyuwun ngapunten saking Muhammadiyah kenging sampun mengeluarkan maklumat bilih Idul Adha-nya nanti juga berpeluang sangat besar beda. Sebab usia bulan Zulqa'dah 29 ketika matahari tenggelam, bulan sudah di atas ufuk baru 1 derajat. Baru 1 derajat. Niku nek di ru'yat itu hampir pasti sudah tidak kelihatan sehingga diistiqmalkan. Ah niku mungkin kemungkinan sangat besar juga mengalami perbedaan. Kadang-kadang iki ngoten, wong sing jenenge poso Arafah ya kudu bareng hukum ning kono ora ngoten niku napa nggih. Ah niku nggih pun monggo yang punya pendapat semacam itu ya kita yakini semacam itu kita laksanakan ingkang wis pokoke melu pemerintah ya monggo karena kita juga tidak tahu, yang terpenting adalah saling menghormati sama lain. Mulane nek nggon Kementerian Agama sakniki niku dipun galakaken ingkang namanipun moderasi keberagamaan nggih. Moderasi keberagamaan kersanipun dipaham moderat. Kadang-kadang enten sing ngafiri pendangkalan pemahaman agama lan sanes-sanesipun. Sejatosipun boten kok
Oh, ditafsiri pendangkalan Kembangan Agung mboten niku kersanipun punya paham, tidak mudah menyalahkan pendapat orang lain, apalagi sampai mengatakan kafir, bid'ah dan lain sebagainya. Tetapi untuk bisa saling memahami satu sama lain, terus moderasi interagama, moderasi antar agama. Intern agama itu berarti sesama keyakinan hanya punya perbedaan pendapat. Kalau antar agama itu berarti moderasi antar umat beragama. Dados boten ngafir-ngafir ke tiyang Kristen, Hindu, Buddha lan sanesipun, tapi kok ampun ngantos iki sebagai gambaran kemawon wontenipun perbedaan pendapat satu sama lain ingkang supados kita itu punya paham moderat. Nggih awet nek mulai tahun 2017 sampai tahun 2021 niku semua hari raya penanggalanipun pas delalah nggih bareng terus Pak. Mulai dari awal Ramadan, 1 Syawal, 10 Zulhijjah sareng terus. Lah mulai tahun 2022 sampai berapa tahun ini mungkin kita harus akrab dengan adanya perbedaan. Ngoten. Sudah akrab dengan adanya perbedaan ngoten niku awet nggih niku posisi bulan ingkang menika ketika sudah di atas ufuk tetapi belum ada 2 derajat sehingga ketika dia tidak akan tampak. Dan bahkan kesepakatan 4 negara ASEAN ya, kesepakatan 4 negara ASEAN, Indonesia, lajeng Singapura, Malaysia, Brunei Darussalam itu menetapkan bahwa dikatakan sudah berganti bulan itu kalau ketika posisi sudah 3 derajat. Nah niku pun dhuwur ten. Boten niku nggih ngoten niku awake dhewe boten mangertos ingkang terpenting monggo nggih keyakinan ingkang kita yakini menika nggih kita laksanakaken ngoten nggih. Jamaah rahimakumullah salajengipun nggih. Alhamdulillah kita sedaya menika kala wau sampun saged nindakaken siang hari ke-9 nggih. Hari ingkang napa menika kala wau nek Rasulullah ndikaaken awalur rahmah wa awsatu maghfirah wal akhiru itqum minan nar. Awalur rahmah, awal dari Ramadan, sepertiga awal Ramadan merupakan hari-hari penuh rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Hari-hari ingkang penuh kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Rahmatipun Allah menika penting sangat, awet tanpa rahmatipun Allah menika kalau kita nggih mboten saged mlebet swarga. Menawi kita mengandalkan amal kebaikan kita menika kula mboten saged kita menika mlebet wonten ing swarga. Kula napa menika mireng cerita ngoten niku riyen niku wonten turene tiyang ingkang umuripun ngantos dumugi sekawan atus taun nek tiyang jaman riyen sadèrèng Nabi Muhammad kan kathah. Piyambakipun nika kala wau nggih cara ngibadahipun nggih luar biasa. Nah, piyambakipun wonten dipun tanglapi kalih malaikat, sok nek neng akhirat kowe pengen rahmate Gusti Allah, aku pengen ngandalke amalku. Aku pengen ngandalke amalku. Amal ingkang dipun lakukan selama 400 tahun piyambak itu mendekung ibadah niku ketika dihitung tesih jeglek dibandingkan dengan rahmatipun Allah, dengan nikmatipun Allah, sehingga dia itu belum cukup dengan amalnya itu untuk masuk surga. Makanipun rahmat Allah menika penting. Kita menika kalau mau ngandalke amal kita boten saged. Nggih. Dengan amal ini mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada kita. Ngoten. Terus dengan amal kita ini, dengan kebaikan kita ini, ya semoga Allah memberikan rahmat. Ngoten, hanya sebagai asbab rahmatipun Allah turun datang kita sehingga kita dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Terus dengan kita menika melakukan kesainan wonten ing wulan Ramadan menika kula mudah-mudahan dados asbab rahmatipun Allah baik menika wonten ing donya ngantos dumugi mangke wonten ing akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Wa ausatul maghfirah lan pertengahan wulan Ramadan menika kula wau penuh dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nggih apa yang kita mohon insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking menika wulan maghfirah, wulan ampunan tentunipun nggih boten semata-mata langsung mengampuni,
Nggih wonten asbabipun kita melakukan kesainan, asbabipun kita ngatah-ngatahaken maos istighfar lan sanes-sanesipun menika kalawa wal akhiru itu minanar, dan di akhir bulan Ramadan menika Allah badhe napa menika membebaskan hambanipun ingkang nindakaken siam menika saking latunipun neraka. Menika luar biasa rahmatipun, ampunan dan